Leno pada kamu bakal kontrol sana nih kau kita bagus. Oh, iya, belah, iya, oh, wah, bebarengan serem itu rokok taruna jaya, wah, lok, wah, iya, wah, iya. Kata tinggal pandai seluruh kita tinggal kunci sana kita kan iya saya Semanding di Balai Desa Posyandu iki lho. Ya Balai Posyandu. Baju gelanggang sesarengan sang reang popo. Balai Posyandu sadurunge pondokan iki lho. Mbak apa Mas iki? Sesarengan warga besar jaranan Raga Taruna Jaya. Ini dipalilah kanthi ngawruhi pepeten kalih Warisma Semoro bumi kaki Semoro bumi. Mugi-mugi kanthi atur tanpa palilah dipun paringi kalis ing sambikala. Tebih ing rubeda sak ganda sak raga sak rasa. Para tampa mati pihak kuda kepang Raga Taruna Jaya siap
Kemungkinan mari ngono mbak, sepurane iki lawe kena pelanggaran. Barang-barangnya Indonesia Armada original. Oh,
niku namine Mbak Srian niku. Nggih tak sepilno nggih. Kemungkinan sampai maghrib, Bang.
Ki Satria Adi Saputra Uti Napa niku sing tentang alur soale iki sungkan lek maju-maju sing tengah apa iku audio sound system sumber sekar bersatu. Oke rekan-rekan puja direk names komik lia ada perkusi kencana sakti Mas Erwin dan Balai Pos yang duwe Mas. Aku sepurane ya nggak begitu paham ya mbak lokasi ndek kene. Pokoknya ndek iki lho Mas, ndek Balai Pos. Balai Pos Semanding oleh kidule Pramatan Masjid Semanding itu loh. MC-ne sik ngelak ngombe. Lur nang dilek jempole walau waduh. Bensin ngelap iki gak liar-liar ae lur jadi mangat iki. Aja lali kopi-kopine lur. Nah iki lho. Untuk rekan-rekan dari seni Barongsai juga kami mohon untuk mempersiapkan diri. Terpantau Basudewa channel official. Juga diabadikan bersama dengan konten kreator Basudewa channel official. Juga rekan-rekan konten kreator Malang Raya. Mungkin yang tidak bisa saya sebut satu persatu. Juga ada Tempak juga Satria 86 hadir berikan liputan khusus bersama dengan keluarga besar Rego Taruna Jaya. Juga ada Bakso Marek Channel juga hadir siap meliput official dengan live streaming. Terima kasih dan terima kasih tentunya dengan kita garis bawah besar keluarga besar dari Rego Taruna Jaya kang sampun atur paripurna sigra para tamtama pinuju sasana tinompato kekalih kang sampun mandhap saka kayangan. Nuwun matur nuwun. Tentunya dengan satu Pasifik Jawa Timur, satu dinamika pada sore hari ini dengan kiprah dua bersaudara dari keluarga besar Arema, tentunya yang dikombinasi. Matur suwun ge tap-tap layare bolo. Sepurane ya lur iki. Oh, si rada liar-liar rada ngantuk iki lur. Ada seni Barongsai. Lokasine pokoke ndek Pos Semanding. Pos apa ya iki ya? Soale aku sik pisan iki lho lur. Pokoke lokasine Pos Semanding. Ah iya. Lokasine ten Pos Semanding iki lho. Mas, aku ya sing kae. Pisan iki aku rolek ndek kene ana Pos Semanding. Sik lur, sik. Cak Irfan Rokir. Ono sing ngene. Ojo walek-walek. Putra Wijaya.